Bismillahirrahmanirrahim. Ta'awunul jironi utaiku nerangaken tulung-tulungane piro-piro tonggo. Abuki utawi bapak siro wa umuki lan ibu siro. Iku yukibani podo demen karone jirona huma ing tonggone bapak ibumu. Wayo hibanan demen karone mingki saking sira antu hibim yen to demen sapa sira hu him eng tonggo aidan halimane li anahum krana sak temene tonggo iku hibuna padha demen sapa jira niku walidai ka ing wong tu loro sira walidai ki ay saitu nahumalan bantu sapa jiron ing wong tu loro idah tajane lekane butuh sapa wong tua loro ila musaadatin maring bantu fa mungkin mongko tawi bu sira tarot nelem si ambalan iku tastairu nyile sapa min jarati asangka tanggone om bantal adawat ing setengah pira-pira prabot wajarot tuha hale tawi tanggane ibu dan hale meniku tastairu yo ileh sapa jar dalika mengkono-mengkono mau min hasangka ingin wajaratuha hal utawi tonggone ibu kuwi ta halimane iku ta seru nyileh sapa bismillahirrahmanirrahim iku ta seru nyileh sapa jar tonggone dalika mengkono perabot min hasangke om tolong menolong sesama tetangga, ayah dan ibumu menyukai tetangga mereka dan keduanya suka bila engkau juga mencintai mereka karena mereka menyukai kedua orang tuamu dan membantu keduanya bila membutuhkan bantuan. Terkadang ibumu minjam sebagian alat-alat dari tangganya dan ada kalanya tangganya juga minjam itu darinya. Kullu insanin tawi saben-saben menungso taibin kang bagus iku yukhibu demen sopo insan jiranau ing tonggone insan wahum tawi insan iku yukhibu nahu demen sopo kulu insan ing tayyib ing jiran ing haidan khalimane ungduri ningalana syirawatun ida takhulan alikani mlebu sopo sarikun maling baita insan ing umay menungso fakai fayadi mengkupi teko sapa jiro nuhu tonggone insan liusa itu supaya nulungi sapa jiron ing insan ala kobdi syarik yang atasi nangkep maling nyekel maling wa ida jalan alikani teko bismillahirrahmanirrahim sapa insan min safarin saking lungo awli tawa ten lahirake lakut insan sapa mauludun putra bayi fa kaifa mangko kepiyati teko sapa jiran utanggone insan ila dari maring omah insan ludhiru supaya ento mertelake tong ngetokaken sapa insan lahu maring jiran farohahum ing kebungahane jiran bikutumi kelawan tekone insan minasa bari sangka lunga wa biwalati lan kelawan anake insan alhadidi kang anyar wa idza marid al jadid kang anyar wa idza marido lan alikan loro sapa insan hajine mengko susah sapa jiran ali ngatese insan wa jalan teko sapa jiran tonggo ila baiti marang omah insan yas alunahu hale podo takon sapa jiran insan an hale saka tingkai insan wa duuna lan tungaken sapa jiran lahu marang insan bil afiati kelawan sehat kewarasan. Setiap orang yang baik akan menyukai tetangga-tetangganya dan mereka mencintainya pula. Lihatlah bila seseorang pencuri memasuki rumah seseorang, bagaimana tetangga-tetangganya datang untuk membantunya menangkap pencuri itu. Apabila datang dari bepergian atau lahir seorang anak, bagaimana tetangga-tetangganya datang ke rumahnya untuk memperlihatkan kegembiraan mereka atas kedatangannya dan kelahiran anaknya. Bila ia sakit, mereka bersedih dan datang ke rumahnya menanyakan keadaannya dan mendoakan kesembuhannya.